bilang aku mau ngomong dulu tuh jam 4. Ya wes ngono bareng aku ae. Matur suwun ya, Pel. Ya. Sih tentu. Mboten kula badhe langsung mawon, Pak. Ah, yus hati-hati. Nggih, monggo, Pak. Pak, kula badhe nyuwun kali kelompok aksi tugas ini dengan matur. Kula nyuwun kali kira. Ah, iya. Loh, nomor satu itu tentu. Tadi apa masuk? Mboten Pak, mergi rencana kula tasih wonten urusan. Malah ya wis hati-hati. Nggih, Pak. Ah. Ayo rek mlebu. Yo. Rek, mari kita belajar semati. Ayo mulai usia ini duluan. Terus ayo. Ya wes dhewe pamit nulis ya, Sil. Ya, hati-hati. Ayo bilang sih yuk, masa langsung mulai? Ayo. Utangnya gak iso aku soalnya urusan. Oh, lah yus, sakar mesinnya. Iya. Ya, hati-hati. Pak gek mulai to, Nduk. Lah iku ngerti kali wis mantuk ket mau. Niki wau Feli pamit rumiyin Bu amargi wonten urusan. Walah, ya wis. Ndang resik-resik selak sore. Nggih, Bu. Bu, kula badhe nyuwun pamit kelompok. Kok mendino kelompok to, Nduk? Nggih, Bu amargi tugas kula kathah. Punika kula kelompok sanesipun boten sami Feli malih. Ya wis hati-hati. Sore-sore ya. Nggih, Bu.
Oke, yuk yuk Dunia tak mau nih. Iya sih, yuk. Kenapa yuk? Aku mau naro Messi, jangan ngerencana. Nah, tapi Messi ngomongnya kelompok ini. Nah, mau aku Rey, aku gak kelompok, kami ke kelompok. Ya wes lah, suwun ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok dia kok nyampe agak mulai ki? Kelompok Bu, kelompok kan sama sanjang kelompok. Mbak Silda mang ngomong ibu sama anin dalan guncangan darwana. Tenanan kelompok ora? Kelompok Bu, Jujur asline kan di. kulo kelompok Bu. Ah, karepmu nek ngomong aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kulo ajine sanjang. Apa? Saderenge kulo nyuwun ngapunten, dinten minggu wingi kulo mboten kelompok, menika kulo dolan kali Zambi. Zapi sopo? Rencang kulo Bu. Tenane. Nggih Bu. Waduh, napa kok gak jujur ae to? Nggih Bu, ngapunten kulo ajri ibu serangan. Waduh, jadi nek sampean jujur yo bakal tak izini. Nggih Bu, kulo mboten ngoten malih. Ya wis jadi baleni neh yo. Nggih Bu. Ya wis nang resik-resik kono. Nggih.